amurwane kondhok kelaring budaya sinarasa santi kuntuk mring yang widi hangsun memuji mring rahayu kalis kodhok mencor yuk yo oh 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun menambah dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring pinten-pinten kesehatan dumateng kula lan panjenengan sami hingga wonten ing siang menika kula lan panjenengan saged makempal manunggal pamirsani hiburan Fajar Lestari saking Dusun Namar Lemahireng. Saderengipun para kadang Fajar Lestari hambuk pilih ing mangke anggenipun paring pasukoto hiburan wonten ngarsa yang sami wonten kilafipun panjenengan sedaya wabil khusus lingkungan Manggis RW 8 kersa amaringi agunging samudra pangasama ingkang kathah. Santi mugi-mugi abudaya tansah anggermaka wonten ing Kabupaten Semarang mriki. Kula aturaken sugeng rawuhi para YouTuber Mas Edi Nyemuk CS ingkang sampun karya-raya anggen mriku meliput wontenipun Fajar Lestari. Mugi-mugi salam budaya tansah lestari. Semonggo rawuh sugeng amirsani ngantos titi paripurna adicara. Monggo. Lagu citra
Carane ke panganyong lang para ing igal
Jaya pancene bener kandamu yuk nah ah ah ya garing ning kaya gon aduh iya Tridu mawon yuk awas mikir mangawur ngawur ora iya pengarane jore jaras yuk iya Guru bangsa tetap katya botullah ler panjretek turangga esti rakata ing Lalayo sepit As hey iya aci kusi jaran gaya sanata mano segera desa alir zaman Sapa ati boleh tanpa arah Sora Bratajaya Prata Sanata makna bisa desa kaeng para siswa den arupun aja demen apa donti lan para kanca
Yuk, yuk.